Wah, ini ganas iki.
sepi ing wanci ratri turanggamu wis beksa manunggaling tuwa lan putra ayo kanca bebarengan kanca iki penari niki sing arep dhewe diparapi gajah wangun kok gajah buri dhewe cilik la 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 la
Kami ngiceng-ngicengan. Jalan kon mecut ke ya. Ayo jalan ayo ana jalan buntute putih. Iya ajaran kok ora apa-apa ya ayo ajaran ki ngangro sak nggon apa-apa Tadi banget ya Mujibo. Ageto asale saka telo emas. Ayen ora peto. Potong-ato. Atine rada gelo. Iki guyu Bu Akinem lho. Ageto. Kedue sapa? Saka telo. Yen ora peto atine dadi gelo.
kadung janji aku mampu gelo lah ayo iya sabeti sisan ayo main iya gini ayo gini iya ayo aduh lemes rae ya iya ayo ayo inceng wae yo ayo
kelingan anak lanang mbiyen tak openi nek saiki ana yo Bu Jarene wis menang akan turutan sing digadang biyen kan omen ane saiki apa lagi Neng gunung tak sadangi sego jagung yen mandung masak susu tak sili cabe gunung syukur bisa dadi rejo dene ora ilang padha lara lama jaman berjumpa apa Mas Anus? Ayo, es pancang ayo kowe arep apa kowe ayo iya dadala iya ayo wae langsung polo ayo iya alah dene iya ayo wes kowe ayo loro ora kowe ayo aduh
Ayo, iya. Ayo, ayo, oke. Ayo, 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 ayo. Oh, ayo, oke, oke. Nyoh, iki opo? Ayo. Ayo, Ya, ayo. ya. Lila nono pamit mulai Esti kula Yang dedek jodone Konten lila Orang bisa Lantin istirane Ambiar kabar rasanya mas Panut apa jroning ati wong sing tak tresnani nanging padhe kados sepundi wong kang bisa sak dermo nglampahi Wah, kekuatane untu tenan iki. Ayo, hati-hati. Sing kelakuan nyopot gedang wae. Ayo, wis sing meso. omahku weruh aku dheweke oya-oyo ayen tak tamake carane mlaku saya suwe mlaku digawe-gawe
yoswane ibu apa karepe aku ra ngerti ya suwe lemlaku gawe-gawe hatiku saya muda bingung aku tuh aku pengen yang omahe ganti perso kafe kapan teko rotine ati balekake atiku kaya adane ayen tak pikir aku kudu yo dhewe kira-kira umure 57 wis me padha karo yoswane ibu apa karepe aku ra ngerti saben teko aku digawake roti saya suwe hatiku saya muda bingung aku kudu kepengin yang omahe ganti lala ibu perso kabeh saben teko roti dibalekake atiku tentrem kaya akate yen tak pikir aku kudu koyo dhewe ayo karo kelilipen yo ki keren iki wah janane